Bathara Guru. Kowe goleki Durga to? Iya. Durga didelikke ning jero sapi sing ditumpaki iki. Oh, ajar kowe ngrebut apa kang dadi kelangenanku. Aku kudu piye? Ayo diuyak, diuyak. Uyakan nek urung kecekel aja mandek. Oh, ya aja mlayu kowe Bathara Guru. Sikra bala kang tumingal perang campo samya ngatali nerkadet weleting goto danywanggung mangun sang nidi benjang sang aji mijil Wadinya medali wos Angger Gatotkaca Paman Garba Ruci Angger Antaraja kasihan Paman Angger Antasena piye Lek nyadong dawuh timbalaning mak cilik sencaki iki awake dhewe wis tekan repat kepanasan Le. Ha iki terus arep kepiye? Awake dhewe terus arep kepiye? Ora iki mau janjane sapa to sing didhawuhi? Didhawuhi apa Dimas? Ora iki lho Kang. Piye? Didhawuhi munggah kayangan iki mau sapa sing dawuh? Aturku saka dawuh pangandikaning Prabu Ndrawati. Ngono, ya. Lah terus wigatine ngambi-ngambingi marang tindaking Siwa Semar, ya Siwa Badranaya. Weh, ngono. Ya. Ora terus Semar ki wigatine apa munggah kayangan? Tanda tangan kontrak apa piye? Apa kira-kira Semar ki bupatine apa kira-kira ora gatekke karo Semar atik dadak munggah kayangan bareng? Mbok ampun ngaten to nggih. Ora sing dadi nyatane wae iki lek piye to, Pak. Aku ya mumet kok. Aku ki dadi panitia ki aku sing diuncalke ngulon, diuncalke ngidul, diuncalke ngalor. Nganti mumet aku golek bantuan. Ora kira-kira Semar ki apa wis ora digatekke karo bupatine apa piye? Bupatine ki sapa? Oh, Siwa anu ki lho, Siwa Puntadewa ki lho. Munggah kayangan ora iki ning wigatine kok kowe iki malah aja terus mutusi dhewe kaya ngono kuwi Di. Ora apik lho dimutusi dhewe kuwi ora apik. Ora apik tumrap kowe, apik tumrapku Kang. Sik.
Mak cilik senjaki. Kula wonten dawuh. Kae kok aku weruh bleduk mangampak-ampak. Iki repat kepanasan kok iso ning bleduk iki nek ora saka apa kaling wadyabala tak kira sik tak sawangi kae. Ngandel ora. Oh, lah iki tumus tenan iki. Tumus kados pundi? Aku ora pangling kae wadyabala ngendi. Arep aku arang-arang kepethuk. Gandeng saiki iki ana sing jenenge YouTube. Dadi aku wis hafal karo dapur-dapure. Mriku rombongan wadyabala saking pundi? Ah, ora pangling wadyabala Tunggul Malaya, Lek. Wis. Emak cilik-cilik senjaki Kakang Gatotkaca Kakang Toraja doene kok kene. Wadyabala kaya aku sing methuke ane. Ya. Wah. Wih. Wah. Hey! Paman. Apa warta ning dadalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane ngaya Suduk jojo pratenggi kene sok manyo hewan araganyo terus kae linteng alon mawon Jan Nai Rama iso kaya segara ngene. Aku gumun. Wiyaga-wiyaga kuwi ora tau ngresiki kuping mah. Iki enek menungso ketemu ora takon tinakon malah omongan dhewe. Sapa kowe? Takon karo aku. Yo. Wong kowe dhewe apa aku nakoni kancamu. Bah. Anggep apa? Sapa kowe? Tak sawang satriya rada dlogak-dlogok. Ana brengos kok sing sekepel sisih, sing kepel dikerok. Maksudnya apa? Kowe takon karo aku luwih dhisik arep takon karo kowe. Dian. Dian. Yo takon karo aku. Nadyan sandhanganku tumenggung nanging aku iki ratu telukaning Sinuhun Prabu Dewa Sarani. Oh ngono. Ora wis dadi ratu telukan. Yo. Neng kene neng Tunggul Malaya saiki pangkatmu apa? Tumenggung.
Ngaku Tumenggung sapa? Ora sudi aku nganggo jeneng Tumenggung. Lho piye to iki? Aku wegah lali yen to ambiyen-ambiyane aku ki ratu. Sapa jejuluke nek ratu? Prabu Setigrat. Prabu Setigrat kok aneh jeneng kok. Drat-dratan baut kok ya. Cangkeme. Oh, sik kok sik. Wah iki sajake ratu mbiyen gaweane judol. Muloro ngae ra jamak-jamak. Wah, sing dadi nyatane sapa kowe? Antasena. Wah, iki anake Werkudara. Pancen kepara nyata. Aku cah kocluk. Arep kocluk ngene bojoku ayo arep ngopo kowe? Anggepe aku ora tau royal perkara wedokan. Aku setya bekti marang Piyai Putri. Wah, nang jaba gleleng nang omah isah-isah. Anggepe apa? Ora aku takon karo kowe. Aja bengok-bengok ya. Iki kowe ning kene iki muni lirih wae iki nang kuping wis bengeng banget. Iya aja bengok-bengok. Ora urusan. Nggon penak nggon bengok. Dasare aku seprene iki lara ati. Lara ati karo sapa? Wedokanku. Anggepe kerja mangkat kon ngeterke mulih kon menthuk. Ngejajajan nggo duitku sing nggo jajan. Sem. Ora usah muring-muring kok ngono. Ora. Pokoke dapurmu arep tak nggo pelampiasan. Tak embakake kowe iki wedokanku. Bendina kowe kokean cangkem. Kowe ora ngragati apa-apa perkara uripku ning malah aku sing ngragati karo uripmu. Anggepe cangkeme nek bianter buyangan ah. Nah, piye iki Pak Ahmad? Mulih kok kene nek dite nggo mresake ning THT iki. Mau prajurit kok cangkeme wak-wakan ya kene tandange sembur mlonyoh ora. Berisik. Awakmu ketok meng kaya rethek iki. Hut. Oh. Ha. Ambruk. Ah. Sanjak diasmo. Kawahan. Tekan kene. Ora kon remuk sirahmu. Ah!
Oh ayah. Ah. Oh ayah. Loh. Rapopo. Oh shit. Oh. Nah, sambato. Bengak-bengak yeling. Biar kowe. Ah. Hut. Awas Lodian. Hut. Oh iya. Ayah. Oh ayah, mau diar gue, aku iso males. Ora kanca kowe. Sing ngomong sapa wong branding kaya. Aduh. Wah, atos tenan. Oh, iya. Hut. Wah. Waduh. Ayah. Wah. Waduh. Oh, waduh. Waduh. Oh, ayah. Waduh. Oh iya. Rene ha. Pedang. Seling ora. Menungso nggone lali. Kulun tak gendangdet, kulun tak gendangdet. Hei, matane jeglok lho. Sorry. Hui.
bales ceritane. Ambato. Oh iya. Wah! Wah! Wah, sapa iki jangkeman? Wah. Wah. Awas kowe. Oh, Kang maju. Wah! Oh! Wah! Oh, ayah! Wah! Oh, Hei! Ah! Wah! Ah! Wah! Ah! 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 Ayah! Ah! Woi! Oh! Hey! Ah!
Mbebayani kanane Kang. Mbebayani piye Dimas? Sawangan kae. Wah. Mbasan Wadyabala entek dikukuti karo awake dhewe. Lah kok kababar kasunyatan sing sejati Kang. Kowe iki ora sah sok-sokan basa. Kowe iki ora iso basa. Kae sawangan kae. Wah, lah jebul katerangane Wadyabala iki mau rak ming dienggo nutupi culikane Durga to Kang. Endi Dimas? Sawangan. Wewe kae. Betari Durga nguyak-uyak Betari Dursanala. Piye kae Kang? Tututi, Lek Kang. Ayo Kang. Sritinon langening pamyat busana sutra kang maneka warna Aranggeng kencana ratna bra bandera layu kumiter cinrang pandra sing maruta serana umaraning mandyan kumlebeteng tujo suwa prasta kayu kang parapal sita hanjrahing bumi aran mawar katyuping angin ukira yarsu
wauta ingkang mapan wonten ing ngrepat kepanasan nenggih Sang Bambang Antasena ingkang ngulat-ulati dhateng laku Jlekira. Sang Pandya Bathari Durga ngambujung-bujung Bathari Dresanala. Rumangsa priyatos Sang Bambang Antasena weruh wong Garbini teka nungsang puyang numbuk bentus nggudel bingung. Nalika semana kumesar maneng Sang Antasena ajrih menawi wonten mobah mosi ing jejabang ingkang mapan wonten saklebeting padharanira Sang Bathari Dresanala. Kedaden kasunyatan kababar sayekti apa kang dinajri dening Sang Bambang Antasena. Sang jabang bayi lair cower medal saking gogarbaning Sang Bathari Dresanala. Nalika semanten minangka ingkang ibu dadi udan tangis nyumurupi kang putra lair kamangka kanthi kawontenan tiyang sepuhipun ingkang morat-marit. Sang Bathari Dresanala wontenipun namung raos nestapa sakmadaning nala ditinggal marang kakung nggih Sang Raden Janaka. Nalika semanten sangka wengis-wengise Sang Pandya Bathari Durga wis blereng marang kanepsane. Mung ngungkungke marang apa kang dadi egone nalika semanten dia ngrebut sang jabang bayi kang den lairaken dening Sang Bathari Dresanala. Den beta melajar kadrokasan Sang Bambang Antasena anututi ambujung dhateng pelajaripun Sang Pandya Bathari Durga. Wauta ingkang mapan wonten ing madaning kayiwangan Ngundarandir Bawana nenggih Sang Hyang Padawenang. Ya Sang Mahardi kengrat ingkang nampi piswanipun jawata ing kayiwangan sithik pangudal-udal nenggih Iwang Pikulun Bathara Narada ya Sang Resi kanika putra ingkang kogel-kogelan manahira. Karana Sang Hyang Manikmaya datan pitados dhateng aturipun Sang Iwang Pikulun Bathara Narada. Nalika semanten sangka bingung-bingunging manahira Sang kanika putra kaya mapan ana ing Yana dewa yang nuntuna wong parang yas kasarasaran Sada gati wanter kang nyrambai angan Triardra Ratri. Hamimbuhi nirbayaning ati saha weninging budi kawistara mayuta-yuta kartika jinajaran Sang Hyang Candra. Cahyaning ngebyuki Bayamantara temah ratri kadya rina. Tanana liya kartika pinangka
pangiloning tiang agesang cetha ing kono tuhu neka warna solah bawaning para kawula ing wanci ratri wenten kang ngalampah nindra wenten ugi ingkang nedya manembah datan kantun kang andon asmara kulawan kang garwa wenten ugi ingkang kalian sanes garwanipun parandene mangke wanci sakratiganing dalu kapiyarsa aramening soto kluruk sesauran sono pating jregok mertandhaken tumedhaking dewa ngejawantah nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangan yaiku kang pinangka bagianing wong kang melek sabar saha narima parandining mangke wis ginelar kayawangan ngondarandir bawana nenggih Sang Hyang Narada ingkang nandhang nastapa salebeting jiwa ameng-ameng galih dhateng Kang Rayeng Surala niki Sang Hyang Manikmaya arsa tetarusan nyuwun senjata pitulung iguh saha pamrayoganira Sang Mahardika Ngrat ya nglumpruk tanpa daya sangkane ka putra wau Yat langing ngalang jiwanagar mandan moncarang tinon lerek konang surem sorotetan ladang mendak alon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe pranta
Mas Rama sidam sekaring Bawana langgeng Narada kaneka putra babar pisan panjenengan ulun nimbali marang sowan jeneng kita ngadhep ana ngarsa ulun padha kanthi raharja sak parapta kita kaneka putra. Prakincang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone lodoloya. Nuwun sewu pukulun. Parang nyun amit masang Kalimantabe sinabeta ngelira tinebihna saking siku dendaning Ubathara. Iya paduka Sang Mahardika ngrati sesembahan kula. Iwang mikulun padha wenang. Sowan kula wonten ing Kayuwangan Kundarandir Bawana mboten manggalangan setunggal punapa pukulun kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Ya Narada ulun tampa. Mboya liwat pangestu ulun tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi pukulun. Sak banjure Narada. Ya iki lho wonten timbalan. Sejati apa kang dadi legetaning ati kita? Teka jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun ana ing Kayuwangan Kundarandir Bawana. Teka mawa perbawa gedhe gawe panas sumundul ing awiyat ana ing Kayuwangan Kundarandir Bawana ana wigati apa Narada? Istripun mekaten. Janjanipun menawi kula cariyos menawi kula matur dhateng ngarsa paduka Iwang Mikulun padha menang menika sami kemawon nguyahi segara. Sinatanipun menapa? Paduka mriku tartentu sampun pirsa dhateng mobah musik kawontenaning jagat saisinipun mriku paduka tartentu sampun pirsa. Ngaten? Ampun malih kok jagat mercapada. Sing luwih gampang niku nggih Kayuwangan Suralaya. Babar pisan menawi kula cariyosaken morat-marit kawontenanipun pukulun. Narada, kula wonten timbalan. Babar pisan ulun dawuh kelawan jeneng kita. Marata diake matur sejati apa kang kita arasake lan jeneng kita duwe panandang apa. Kula mesgul, manah kula mesgul, kula gela. Kula kuciwa kan Wang Adi Pramesti Bathara Guru ingkang sajak sak geleme dhewe anggenipun tumindak. Ngaten, liripun menapa ning atasipun Betari Durga menika namung tilas garwa. Tilas garwa menika nak kewajiban anggenipun nafkahi menika nak sampun pedhot. Ngaten. Mbok menika nafkah batin, mbok menika nafkah lahir menika sampun pedhot. Lah ning kenging menapa sak mangke Wang Pikulun? Iwang Pikulun Jatimurti nggih, Wang Adi Pramesti Bathara Guru kok sajak dipun walik tingalipun kaliyan Pun Durga. Ngatasipun Dewa Serani menika nggih gegayuhan mongko gayuhanipun menika nista, gayanipun menika angkara. Ngatasi bojone mongko kan ngrebut menika napa mboten napa wonten jamak lumrahipun paduka menika tuman. Mesgul manah kula pukulun. Iya. Pramila sowan kula ing Kayuwangan Kundarandir Bawana menika nyuwun pengadilan. Kula nyuwun adil, nyuwun senjata pitulung dhateng ngarsa paduka Sang Mahardika ngrat kasda paring sapiyantu dhateng ing atipun Narada pukulun. Narada, kula wonten timbalan. Aja kuwatir. Lho, sampun menawa kula aja bocah kaya mriku aja. Kula niki saka bingung yang panang kula ngantos kula bingung ajeng ngomong napa. Narada, kula wonten timbalan. Wah, jeneng kita kuwi najan to nandang gelo nanging taksih bisa gawe guyu. Inggih pangestunipun. Nanging aja kladuk anggon jeneng kita gumujeng. Mergo kananing jagat nedeng prihatin. Nggih, ngestaken dawuh. Marangipun jeneng kita aja kuwatir. Mergo panjenengan ulun wis utusan sarta panjenengan ulun wis gawe lelakon. Titah kita ya wayah kita atmajaning Werkudara Satra ing Randu Gumbala ya kuwi Si Bambang Antasena. Sakmengko tanpa Antasena mangerteni panjenengan ulun wis dawuh kelawan dheweke. Yaiku kang supaya ngrumajangi sarta ngayomi ngamping-ngampingi marang uripe si Jabang bayi ingkang wis linairake saka nggo garbaning Sang Darsanala. Sakmengko Jabang bayi bakal nebara ning kawah Candradimuka. Nanging aja kuwatir gandeng Antasena sakmengko wis nututi Jabang bayi mboya bakal kena dayaning kawah Candradimuka. Narada koko sing tupa kemelon
ngeneng kendya sang apeke winengku sagong jajahan nanging sang ngedang iki pisang sikane putra kangan sok saking wiyadi kagyatri sang kapirang berkencang warudayang Pak Pong Bu bolong kali cedhi sapa sing gawe wah nek ngaten kula mboten sida nesu nek ngaten kula mboten sida sedih awit jebul timuripun Jabang Bayi sampun dipun ayomi dening pun Bambang Antasena nggih nek ngaten kula nyuwun pamit sakmangke kula badhe ngrumajangi saking katebian lampahipun si Bambang Antasena kali si Jabang Bayi menika Bu kulun Yun pamit. Sutra dewa kang manganak anung tinulu netra lera surya kembar mutiara kowe saiki mutiara Bang Bantu Bang ana Jabang Bayi kaya ngene kaya mesa urip ketap-ketip cangkeme klomat-klamet sajaya arep nyusu ya kowe Tobat anak Janaka. Isih bayi wae wis ketok bagus arep turun bapakmu ning aja dolanan wedokan kowe pateni sisan kowe. Bapakmu ki senengane dolanan ati wong wedok. Ya tak akoni najan aku ki keget karo bagus sing rupane bapakmu. Ning aku sengit karo dapurmu. Sawangan iki apa iki sawangan? Melek mripatmu iki geni tanggo nglebur kowe lho Jabang Bayi. Nyan siswa matur marang Arisang Mahayogi sang Wiprakadiparan
karasaning Yewangguti pati oh wela mesake timen ana bocah ora dosa ora luput apa-apa alah lek kowe ndek anak siji iki kok dipulosoro anak mulyane lho duta mulyake to kok kowe perumahan lah kok mah tok tinggal lah bojomu meteng kok mah tok tinggal kowe wong lenang ora tanggung jawab yo bocah iki tak openane tak nehane jeneng atik aku kok lara ati aku karo patraping dewa kowe tak dusi banyu gigi ah iki sungutku iki tak peres metu banyune iki dadi banyu gigi tak klomotke sak awakmu tak duske wis barang adus pisanan ora sanggo sabun sik ora apa-apa. Ireng dop ya ben. Yes. Wah, jan wah seger to le. Ah, murup sang sabang bayi. Iki sapa lho? Piye to? Aku ki sing nemu kowe, aku sing ngopeni kowe, aku sing gedhekke kowe. Ora engko sik. Iki kok kanan kiwa tengen ngarep mburi. Lah iki kok abang merengangah iki apa? Saya tak omongi. Iya. Iki jenenge Kawah Candradimuka. Kawah Candradimuka? Heeh. Iki papan kanggo apa? Iki papan kanggo nyiksa wong. Cara saiki iki papan Kawah Candradimuka iki diarani neraka. Oh, diarani neraka. Heeh. Ora lah kowe iki sapa? Aku sing mapan ning kene. Oh, berarti kowe iki sing mapan ning jero neraka lambene. Aku dudu penghuni neraka ya. Wah, anggap ora. Tegese aku mapan ning kene iki mergo aku weruh kowe. Kowe tak slametke, kowe tak obani, kowe tak gedhekke. Ngono. Mane kowe iki bayi sih. Alah, yo diplites kowe modar. Kowe tak dusi banyu gigi, kowe saiki dadi bocah akil dewasa, kowe dadi nom-noman kowe tak kowe sekti kowe yakin. Kowe iso ngete sirahe wiyaga-wiyaga. Mergo kowe ya tak turuni ilmu PSHT kowe. Apa kuwi? Wis to, cobanan. Ora kowe iki jenengmu sapa? Oh, jenengku to. Iya. Antasena. Antasena. Heeh. Ah terus aku jenengku sapa? Yen to aku mbok dus banyu gege, yen ngono maune aku bayi. Njur aku dadi gedene semene iki ampuh timen obat apa banyumu ampuh. Mane kowe cilik iso dadi gedene sakmene iki nek ora ampuh sengara, lho. Nah, kowe urung dijeneng, kowe iki urung di bapak, urung di ibu, kowe urung dijeneng. Lho engko sik. Piye? Bayi lahir iki mesti ana sing nglairke, bener. Ah, iki logika gawan iki sip. Mesti ana ibune sing nglairke lan ana bapakne, bener, sip. Betul. Cah pinter. Aku arep takon telung perkara. Telung perkara apa? Sepisan sapa bapakku, ping pindho sapa ibuku lan ping telune sapa jenengku. Kowe urung duwe jeneng. Ya,
Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa, terus terang aku ora iso wangsulan. Nek kowe takon jenengmu sapa, kowe urung dijeneng ning aku arep meneh jeneng karo kowe. Apa iya? Tenan kuwi, tenan. Kowe tak nehi jeneng Jaya Karneli piye? Wah, wangun merbawani. Manus maning jajalanat. Aku Jaya Karneli. Tak jenenge Jaya Karneli. Perkara KTP-ne engko wae. Oh iya. Saiki ngene, piye? Aku ki janjane weruh. Weruh perkara apa? Weruh sapa bapakmu, weruh sapa ibumu aku ki ngerti. Ning dewa dawuh karo aku, Antasena nek kowe menehi weruh bapak mbokne bocah iki ya kowe ya Jaya Karneli. Nek to wenehi weruh bapakne sapa ibune sapa pecah sirahmu. Apa kowe gelem kowe ora enek kancane mergo sirahku wis pecah. Lho wegah aku wegah urip dhewe. Lah iya. Nek ngono aku ora iso ngomongi kowe. Ya wis ora usah tak omongi. Terus sapa ingkang kudu tak takoni lan sapa ingkang bisa menehi wangsulan karo aku? Ha saiki ngene. Kae sawangan dhuwur kae. Endi? Kaya neng wewe. Loh. Apa kae? Kae jenenge Betari Durga. Paranana ya ta? Ya. Paranana Ampirana terus kowe omong ning Betari Durga. Aku kudu omong piye? Betari Durga. Aku iki bocah lolo, ora duwe bapa, ora duwe biyung. Aku mung duwe pepinginan siji. Apa pepinginanku? Ning aja omong nek sing ngakon aku lho. Ora. Iki gawenen seolah-olah iki tuwuh saka atimu dhewe kowe ndek gegayuhan kuwi. Apa pepinginanku apa ingkang kudu tak aturake kersane Betari Durga? Kowe muni ya Betari Durga. Aku nyidam pengen mbok gendong. Lagine ming njaluk digendong ning kose ora digendong lumrah lho. Njaluk digendong Betari Durga ning mapane ning jero kesemekan. Kesemekan ki apa? Ah wis kowe engko ora Betari Durga terus terus ngono. Terus kowe digendong kowe iki santai wae ora. Ngono Antasena. Sik. Penere kowe iki adikku. Oh, aku nyeluk kowe Kakang. Kakang. Dudu lakang. Kakang Antasena. Kakang Antasena. Ngono, Kang. Jaya Karneli. Wah, pinter banget iki, bagus banget. Wis kono mangkat. Durga. Durga, aku arep apa? Aku pengen mbok gendong ning mapan ning jero kesemekanmu. Mangkat. Ya, aku njaluk pamit pangestune ya Kakang Antasena. Heeh, genah dadi. Hyang Tata Galana Galana kalaya takut maringkut Syungnya kang mawinges-winges
Tobat sedhe selikur dina ora mengko sike. Lah kok dadi ana bocah nom-noman bocah jejaka. Iso mabur mongko metuhi karo Bathari Durga. Kowe sapa, Ngger? Kowe sapa, Cah Bagus? Bathari Durga iki. Iya, lho, ora tata krama. Nek iso aku wis tata krama ket mau. Ngono? Edan jebule aku iso mabur. Wah, ora nyangka pancen dayane kakangku siji kae ngedus aku nganggo rakol. Aku dadi digdaya. Aja ndemeng dhewe. Ya. Kowe Bathari Durga. Iya. Takon karo aku Jaya Karneli. Bocah Jaya Karneli. Ngene ya Bathari Durga, aku iki mung wong urip ijen ning alam donya iki mung urip ijen. Aku duwe wigati ketemu karo kowe. Iki kayangan kok ambune mie. Aku duwe wigati mula aku ketemu karo kowe. Banjur apa wigatiku aku arep matur. Gandeng aku iki bocah lula, ora duwe bapa biyung, ora ngerti bapa biyungku ki sapa. Mergo aku ki bocah lair ya ming dadi bocah temon, ora ngerti sapa uga sing nemokke marang aku. Aku mung kepengin nuruti karepanku sing siji, ya kuwi aku nyidam kawuran kepengin mbok gendong. Apa kira-kira bisa nuruti apa kang dadi kekarepanku Bathari Durga? Kagyatri sang kapirango nanggul kinembet kaembet dusang retnaning bawono. Batu pancen to pancen kuwi kekarepanmu aku mesake karo jeneng kita lho Ngger Jaya Karneli. Ning atase kowe iki wis mboyan duweni wong tuwa mung duwe kepinginan siji wae mosok ora tak turuti ya marang diage manuta tak gendong ngose. Dudu gendong lumrah ing tak karepake. Nanging ana gendong perkara gendong iki tak kira mirang-mirangke karo kowe Bathari Durga. Sebabe apa? Sebab aku pengen mbok gendong, nanging aku pengen mbok gendong ning jero kesemekanmu. Ngawurmu lho nek omong batu mirang-mirangke drajating wanita. Anggepmu aku wedokan apa? Anggepmu aku ki wedokan apa? Anggepmu aku wedokan apa? Aku ki pirangane widodari lho Jaya Karneli, aku pirangane widodari. Lah kok kowe njaluk gendong ning jero kesemekan ya nyo ning aku wegah. Kang, piye? Ora sukses. Ayo. Ora sukses anggepe ora. Piye muni piye Durga? Wis kelakon mlebu kowe. Apa? Muni ngene iki. Muni piye? Kowe ngremehke drajating wanita anggepmu aku wedokan apa anggepmu aku wedokan apa anggepmu aku wedokan apa aku ki pirangane widodari lho Jaya Karneli. Aku ki pirangane widodari lah kok kowe ngremehke karo aku ya nyoning aku wegah. Wah wis Enten wedokan lenjeh wae. Murahan kok kaya aku reti sapa wae sing wis tau karo kowe kae. Apa ya ngerti wis pokoke duya. Ya. Bakune nek urung kasembatan uyak terus. Aja mlayu. Aku megah.
Mareka den prayitna semurine heka balik titiane gandayane oh saiki nang kene kowe arep tak wejang entek-entekan aku ora gagas sandhanganku kere aku ora gagas sandhanganmu dewa eneng kene sing enek ming Bathara Guru karo Semar kowe rembukan karo aku inggih Kakang Semar inggih ora usah basa iki tak jak geseh kowe tak jak geseh mergo apa kowe geseh karo aku kowe geseh karo bendaraku ndaraku Janaka putuku Dresana ora luput apa-apa kok pok pisahke le omah-omah iki karepmu piye pukulan Halo senjata pitulung pukulan wonten bocah murang tata Oh Mas Tunama Sidam sikaring bawana langgeng durga katresnan ulun ngandel ora trembelane setan ora iki tilak bojomu lho tilak bojomu Kakang piye senajan to namung tilas garwa nanging araos tresna taksih ana telek tasih eca apa tasih ana anggepe kowe dewa ilang kadiwatanmu durga napa wonten laring yang nyidam kawonan kepengin dipun gendhong dening abdi pun Bathari Durga nanging anggenipun gendhong menika mapan wonten ing kesemekan lho pukulan nah syukur kaya ngono kuwi undu-unduane kaya ngono kuwi undu-unduane kowe iki sia-sia karo ndaraku sia-sia karo putuku kaya ngono kuwi undu-unduane Semar menengah Srigis kowe Pespa Durga aja kuwatir jeneng kita ulun singetake manjing ana sak madaring lembu andini inggih pukulan sajak iki bocahe apa jeneng kita kang aran Jaya Karneli ya piye sapa kowe ana menungsa kok tangane papat aku sing mburi mah kaya buk cengelmu ngene-ngene aku ki peranganing dewa lho dewa sapa kowe Bathara Ipung dewa kok Bathara Ipung tak plototke wetengku kok. Iki sapa? Kowe takon kowe Jaya Karneli kowe. Iya, pancen nyata. Iki Bathara Guru. Kowe goleki Durga to? Iya. Durga didelikke ning jero sapi sing ditumpaki iki. Oh, ajar kowe ngrebut apa kang dadi kelangenanku. Bathara Ipung Semar aku Semar aku Semar oh iya kowe Semar sapa kakangne kae sing melayu kakangne Bathara Guru aku kudu piye ayo diuyak uyakan nek urung kecekel aja mandeg oh ya aja melayu kowe Bathara Guru
Astuti kok ngelih. Tak nyang rumah makan Padang sik ayak. Wis ngalih lawan sang Badranaya.